Kritik, ja man Satyo Yuko. Prodewolan Asuro utawi raksasa sidang ana ing cuing gunung Mahameru. Kanggo anggoleki piye entuk tirta amerta. Ya iku banyu suci sing iso gawe panguripan sejati. Ing atase saran Narayana utawi Dewa Wisnu. Para kawula kabeh goleki ana ing samudra susu utawa laut kasiro kasiro sagara. Narayana para asura para kawula banjur padha budhal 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 budhal
sing Sangkara Yana utawi Dewa Wisnu. Para kawula kabeh goleki ing Samudra Susu utawi Kasira Sagara kanggo Gunung Mandara utawi Gunung Mandara Giri. Thank you.
nyebut Tirto amarga kasebut. Iksa majuri Tirto amarga ana ing pihak ing tangan para asura. Oh,
dan Joto Cokro sing iso nyamper nyamper para asura. Ing pungkasan kabeh padha mlayu tunggang langgang krana. Gugur ana ing paparatan.
Thank you.
Yudha sang satriya tampa tetepi ingkang sumah prajurit setya hape lopolo dilata ing nyawa satya karuna kusumane bangsa. Ing yudya sang satriya tampa tetepi ingkang sumah prajurit setya hape lopongso dilata ing nyawa satya karuna kusumaning bangsa. Ing yudya sang satriya tampa tetepi ingkang sumah prajurit setya hape lopongso